Nanti semprotnya tele. Tintek nih. Iringi wangi, ndang mulai salak panas kok. Iya. Ndang mantuk wae. Ini lah. Tadi gubuk dong. Buat tak dibuat tapi nyandas. Ini lah. Hei, lo ngarepe gubuk lho. Oh, sitik tak. Dilancek ki. Ya kuwi Kita dilancek. unekno wis unekno. Hijau. Aja tunggu ngono tenan sirah kok so. Wani ciwi lho. Tak no wis bentak ikan. Pas sampe pateni. Setrum wis enteki. Wis nang mantuk kok. Wis le. Nggon ae nyemprot. Entane iki mantuk ya panas.